Nyelep nih gabah terus mampir ngune Mbak Ayu tuku cilok dimaem bareng. Nek mang esuk aku ke adol gabah, nek iki sorene aku nyamai dikon nyelep nih gabah. Soale iki beras tandoni kon ngomahe jare wis ngguling ngono bolo. Kayak iki aku kon nyelep nih. Kayak sesuk ki jare make yo arep enek acara rasulan kondangan ngono mulakno iki aku dikon nyelep nih gabah. Iki aku yo langsung wae mangkat, iki mangke entuk mangkat tak soreni wae sekitar jam 3 mang gen ora ngantri ngono karepku nek nggon selepane ora kesuwen tak ngenteni. Nek iki sing diselep niki ki beras putih jare mae. Oh iya mangke ki oke sing komen kok raman-eman Mas Gendros beras abang kok didol. Yo aku ki gur manut mae dikon jare mae kaya ngono mau jare pek wis suwe ngono kuwi. Ki mangke mbuh bener apa ora bolo jenenge kok beras abang Parigogo ki kayane aku yo gur nek ra salah ngono lho. Coba sesuk tak teko mae. Pari sing ngene ngalas ki jenenge apa sing ditandur. Iki ki aku wis tekan dalan iki mangke wah jan pemandangane lho bolo ning dalane kaya ngene iki. Isine alas nek nggon daerah ngono aku kayak iki mangke jare mak iki kon gawa mulih katule tinggu pakan pitik wis entek. Sebagian ki nggo ngombor sapi, sing sebagian ku makani pitik nek esuk ngono kuwi mak katule iki biasa. Iki mangke aku wis tekan kayak iki mangke gabah iki wis tak jegurni ngon tak antrek ning ngon tukang selepan ki tak tinggal golek udut sik iki mang ceritane iki. Ki aku mlebu neh iki ngindangi soal iki mangke antri siji ki emang. Alhamdulillah nek tekone sore ngono ki ngantrine ra akeh nek mangkat rada awan ngono malah ngantrine akeh biasane iki. Lagi aku langsung wis digarap iki bolo ceritane. Lagi aku karek nadai katule. Dadi katule iki tak gawa mulih ki entuk sak gebang cilik semene iki. Emang ora enek seleb keliling Mas Kentos. Nggonamu ki kok nyelepne adoh men. Ya ora enek bolongan aku ora enek sing nyelep keliling ngono kuwi ora enek. Dadi nek nyelepne ya rene iki ya wis langganan nek nyelepne mesti ki ya yang gatel. Rada adoh sih ngono aku lumayan. Iki singkat cerita iki mangke wis rampung tak gawa mulih iki.